sing ku tali-tali ngono ku dibuka engko cek ketok. Ya apa? Loh, aku iki jeraganmu ngono lho. Iya. Saiki aku jeraganmu ngono. Saiki ya terus ya. Oh iya. Iki sing duwe aku saiki. Iya. Dino iki tadi. Iki lho. Ayo. Lawanan. Juragan Nusantara iki lawanan. Mek bayar Nusantara rame perlampuan bareng. Aduh. Sembarang dongane bapakne lho lur. Kok dongane bapakne kuwi sing gare video bapakne iku lho. Iku sing gare dongane mantap lho. Iku wonge Sing video. sing video iku Masuk. dongane mantap.